Kowe sapa Prabu Kresna? Weh lah. Ampuh tenan iki. Janaka unten dawuh. Takon aku disebut jenenge Kowe Prabu menika tiyang kondang. Menawi kalian kula dereng kantenan ngertos. Kowe sapa Janaka? Kowe lagi lara ati ya? Kowe lagi lara ati mergo yangmu dipek wong, ta? Sobat ambiar. Ora usah wedi citra ing janji. Jogeti wae. Santai. Kaya jagati ming sak godhong jati wo jembar kuwi. Anu sak godhong kilor. Sak godhong kilor. Heeh. Maksudnya kedatanganmu ada. ora iki Janaka iki kok ana pendhita kok lucu lho. Omongane iki sarwa guyokake. Aku njaluk tulung. Nek njaluk tulung tak tulungi, nek njaluk dhuwit aku ora duwe. Aku njaluk tulung karo kowe. Heeh. Aku kuwi duwe mungsuh jenenge Bagong. Lho, Bagong? Iya, Bagong kok wani ngepek utawa wani kurang ajar karo Dewi Banowati ki ora wangun to. Ora wangun. Lah nek kowe iso mateni Bagong sing eneng negara Ngastina kae, kowe njaluk apa-apa tak turuti. Wis to aja kuwatir. Kowe njaluk apa-apa tak turuti. Njaluk kon nyutke cangkemmu kowe tak turuti kok. Apa kon nyutke matamu sing kaya ndok dadar? Ketoke ngerti karo aku.